teman-teman TikTok semua, tadi ngadeg toh sayang. Nah, Mbak Manohara jualan lontong opor ya sayangku. Sing ayam kampung ini ki sakmene. Iya, sakmene. Ayam kampung 25 kilo ya. Tuh dikit-dikit ya 25 sakmene. Terus enek apa ki jenenge? Enek lontongnya ki, enek kerupuke, enek sambele. Tuh, enek kerupuke, enek sambele. Terus nah, terus iki nganu apa 20.000 ya, 20.000 ayam potong. Ya padha ya enek lontongnya ya enek anune. Terus iki 18.000 ya enek lontongnya ya enek kerupuke. Oke? Nah bodor ini neng kulone alun-alun ngarepe angkringan Watu Dakon ya sayangku ki lho. Depane Watu Dakon. Nah. Oke, kulone Masjid Kubah Kidul dalan, oke? Yo.